Sedulur, akeh wong mung weruh iki angka, nanging tumrap wong sing gelem ngaji rasa. Iki dudu itungan, nanging pangeling urip, angka loro, lair lan pati. Dikurangi, ngurangi hawa nafsu lan sifat Allah. Angka loro maneh, ikhtiar lan donga ping 3, sesambungan karo Gusti, manungsa lan alam. Tambah 3, ilmu, amal lan akhlak. Yen rumus iki kok lakoni, insyaallah uripmu bakal luwih migunani. Angka loro, lair lan pati, dadi wates urip sejati. Nalika napas isih diparingi, ngaji rasa ben ati suci. Tondo kurangi dudu kalah, nanging ngurangi hawa lan gelo. Ngurangi gumunggung lan srakat, supaya hati tansah pasrah. Angka loro, lair lan pati, dikurangi ateges ngresiki ati. Angka loro, ikhtiar lan donga ping 3, tresno Gusti sak pepodo lan alam semesta. Tambah 3, ilmu, amal lan akhlak mulya. Uripmu mampir ngombe, ojo nganti lali dalane. Sing digawa dudu bondo, nanging amal kang nyata. Rumus urip wis kabuka, saiki tinggal nglakoni. Ati resik, iman jejeg, mugi slamet nanti akhir. Sedulur, yen wis ngerti rumuse urip, ojo mung diapalke, nanging lakonono saben dina. Awit ilmu tanpa amal mung dadi wacana, nanging ilmu sing diuripake bakal dadi pepadang tumuju dalan Gusti. Ngaji rasa ora mung kanggo dirungokne, nanging kanggo dilakoni.